Mas Gareng jumeneng oke serampat yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyo, kula sehat walafiat, jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun? Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Jenengan Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe kok ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, ning nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone. Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lek pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho, mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasane sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki yo pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki yo dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampean madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten. Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Enggak beda ya. Iki edane wong golek duit beda Pak. Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal terminal nika Pak nggih delalah petuk karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi. Lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki ani. Mau lho. Sik wong edane apa pripun Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Enten Indomaret apa to Pak? Heeh. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih.
margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane wau. Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki Gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten iki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten mawon, Pak. Gareng edan, galange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madhakke Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duit tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa, Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Sumardi. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gedhe niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hongkong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentukke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misalnya butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyo niku istiqomah Pak mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti. Ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh ramoka panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, niku su. Wi.
Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak. Leres. Oh ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhan iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mengke saged kewirangan. Dereng kok, Pak. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir B. Sik to, Pak. Wong karo siji Dik. Iya alon-alon. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Ah iya. Dadi apal men. Pajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekaten pun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Lek nun sewu ira-iran ngen dhuwur terus ngen klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng selekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayah ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kaya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudek pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk, Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Waka
pengalaman. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Loh, wong kenal kok mung disayang tok iki lelaki apaan? Nek nyat wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir, bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yoyok nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyok iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke nek bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep iki lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok, Pak. urung to? Oh, Oh iya. iya ding lali. Iya, Nembe bener. rembug meteng wae lho, Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sasideman Bir. Oke, Ayo. Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki, Mas. Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekek. Angel ra. awalnya ikut Sang peke. itulah sang pekek. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekek niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange Winong ya, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya. Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas. Moji roji.
Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. pripun Angger rapal ngono banter gleling ngoten. lek rapal Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet nah sampean. Eh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. ah iya ya bir Bandarat terus kayung Sehingga tuannya merasa tertarik. nah betul Loh, betul. kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan SKRI ngeten iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. malah ora Selendang kuning kang saking ukir. artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso ta? Ora mudeng ta kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? takon bir Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? lah kok ora kok jawab piye Lah kula mboten iso, Pak. saya muni piye mau Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. heeh Lah dek bir kita kan tanglet kula. Ah. Kula lek ora ngerti lah kula tanglet pake. takon sing ngerti Nggih. oh iya aku ngerti Lah nggih kula tanglet pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. ben cetha Oh lah nggih. heeh Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. nah kowe Betul, Pak? betul 100 Tak eling-eling. Heeh. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye? Adalah pripun, Pak? ketara wis tuwek ngono wis lali ora Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. malah ora Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang permana. Suara kurang begitu jelas. ya Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. merayu Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. waduh Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora terus bir Angung romarang bendara. Merayu kepada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke ana sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing ngerayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Oh. ora ngono
Ora ngono. Tapi pun- Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulistya pijer ngencangake alis. Ayo, apa artine? Dia Jangan isi-isi Sulistya. nih. Ayo. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono, Pak. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no becik paten ana timbang Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwita. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bala-bala ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk Bir. Urip ana kutak Angkat ke, yo.
sembah nuwun genduk Birgita Ayu Made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Lah ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten duga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto. Lah kok ripalungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Oh, lance. Nggih, nggih merga niku, nggih dawuh jenengan leres merga pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih teng lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi, ciri khasnya Madiun panas-panas melaku. Mangga, yuk diaturake, dados. Oh. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Gareng. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang nene Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon
contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku, kayak keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nih yo rabi ki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yoswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kirake meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun? Sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, kayak dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan. Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak. Pak, niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi, Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki Mas tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya Gareng malih kaya kotak amal niku. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Heeh ta. Alah Pak, ora sah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun turah cukup Pak, pun turah cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Sedulur kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku? Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, langke. Ngawi. Ngawi. Oh nggih. Dadi Kula kula niku Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan ten Madiun ngoten lho Pak ya. Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Lho kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Ngono ki lho Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ya ora didaku dulur gitu. Ah nggih ngoten. Biasane lah angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu, Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nek kepareng dandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyo niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin. Nggih, monggo. Kono sing do sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok lagi. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure, Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki, Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten nggih, Mas. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo ya duwe. Wah, aku nyepakne iki loro ku ya nggo awakmu tok. Lah, nggih lah ya kene iya ora ndang-ndang ya. Ya, Nduk. Jumeneng ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap
dipaske kare larasipun. Remenane langsung niki. Ronon? Remenane langsung. Oh, ampun kemrungsung, Pak. Ngangge pemanasan. Nggih. Puas Nek kancane. nitik suwantene sae, Pak nih sampeyan. Sae. Tur apal lintang asmara, suwantene kong. Wah. Iya. Biasane karaoke-ne ten pundi, Pak? Marai konangan nek kangere. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten, Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susanjra ning batinku. Ayo, asli Nduk. Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus Ya. Semangat nggih Pak Purnomo, semangat pasti bisa nggih. Sudah tahu peraturannya, Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo. Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Iya. Monggo Lintang Asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh. Bantara ratri moeling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang Satya Sulaksmi. Yang bantara ratri mengeling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang Satya Sulaksmi.
Matur sembah nuwun Mas saya. Nggih, Jan, tengajenge keluarga Purwosari niki rasane wayem. Nggih, nggih. Estu to, Pak? Saestu. Lah, pripun, Dan Pak? ya gredeg. Pindah Purwosari mawon pripun? Ya aja akeh dilantik dadi wakil bupati Madiun kon pindah. Nggih, mriko tetep mriki nggih tetep ngoten, Pak. Penting Mas Gareng kaya awor karo Mas Gareng ayem. Ayem, Pak. Awur wong mampu niku ayem. Tiara wis salim kali Pak Wabu dereng. Dereng. Sungkem, sampean. sungkem. Tenan iki kok pokoke tinggo. Napa niki? Lho, wong jeneng gur sungkem Oh ya Allah ya Allah ya Allah. Nggih. Biasanya nek putih-putih ngeten iki lebete enten isine. Mboten niku kosong blong. Sungkem melu, Nduk. Jenengan nyobi, jenengan nyobi. Pak, bekti sungkem kula, Bapak sehat selalu, panjang umur, kata rezeki, dibresani sak pepadane. Iya, penting pinaringan slamet anggenipun makarya rampung putung boten wonten arangan sungkan menapa, wonten lepatipun kula nggih nyuwun pangapura nggih, Pak. kena nggo sangu rabi neh, Reng. Angsal napa, Pak? Hah? Angsal napa? Entuk donga. Matur sembah nuwun Mas saya, matur sembah nuwun sedaya keluarga Purwosari. Mugi-mugi tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Sekap sematan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih, sehat selalu. Salam sungkem kagem Pak Ari nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Ndhemeris timbaline rumah sakit kok sembah nuwun nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Luar biasa menyempatkan diri sampai Nggih. tugasipun kathah sibuk tapi mergo rasa katresnan kalih warga Purwosari terutama Bapak Suwito Nggih. disempatkan rawuh malam hari ini. Nggih. Nggih, sembah nuwun lho Pak. Pak Purnomo Hadi, Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, Hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. buktine sinden diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe? Kula pun diparingi donga, Pak. Pun luwih saka dhuwit niku, Pak. Nggih. Ketoke sambat ra ikhlas ngono Wah, sampeyan. ikhlas, Pak. Kula pun kanca kalih Pak Pur. Keluarga, Pak, keluarga. Kok iso keluarga? Keluarga. Saking trah. Oh, Adino mau. Pangadimun. Nggih, mun niku wau, Pak. Nggih. Sekedhak Mas Gareng niki enten Nawala. Nggih, Pak. Ngatur dumateng Bapak Suwito sugeng ambal warsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugia sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring lelipur dumateng warga masyarakat Purwosari. Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu, ingkang badhe calang kagem anu, kebalik desa. Empun salang. Oh, pun. Empun. Mei, Pak nggih. Non? Mei. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah. Nggih. Nyicil ayem, nyicil ayem. Kosong niku jenengan. Kosong, Pak. Nggih mang teng griya mawon niku kosong. Mboten katut to, Pak? Lah niki rapate dereng rampung untuk menentukan bintang tamu sinten dereng rampung. Oh, nek niki kula- kantun perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti sok 20 katut. Abot iki. Ayo kuwi. Ya siapa? Siapa? Ini masih dirundingkan lek dalangnya pun positif. Nggih. Nggih, ya nek pama rawang ini kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mengke mboten kerja bakti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan, Pak, ngoten. Lha maksude? Sidan sisan ngen padha sing ora mangane, Pak. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu, Pak, melu pokoke. Amin nggih. Bapak Suratman, nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan, Pak. Serangan. Serangan Nggih. Serangan, serangan, Pak. Nggih. Lah iya. Iki jane wis enek tandane aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah bedane apa? Beda, Pak. Lek serangan itu adalah suatu anu agresi militer itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih, menika nama desa, Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Nggih. Teraki musik. Nggih, ngersakaken sambel kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun. Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa. Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak Tri. Has
Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah. Kagem sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Saya Pak sip-sip, Pak. Ah iya. Seneng kaya. Iki gendut tiara iki cah kok Narogana ta, Nduk? Sampeyan ndi Sama dalam dalem? meja. Nggih leres saking Pundi? Badekan. Oh, Mbak Deka. Nggih. Cah Mbak Deka. Mau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh, maksudnya anyar ning Madangkara. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, ya betah ya, Nduk, nang Madangkara. Lah napa kok ngoten niku lho? Yogane bagus-bagus kok. Wis nggih jan lho. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya. Madangkara ki nek yoga apa tuwa langsung diyasinke kok. Ya ora kaya. Nggih. Kowe Anu betah. Pak Edalah nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jeneng. Gusti Allah delondonge Kenapa? Marsudi kowe iki. Kenapa? Masalah Tenar, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa nduk kae? Sinten Pak Mau? Tiara, Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, nggih to, Pak? Marsudi lak mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Dile bapak ya nyangoni kok. Ah, lagi. Nggih. Nyangoni Lagi golek, monggo. Nduk, lagi golek. Aku ora mbok anggap pakmu ora apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Jing. karo Mbak Tri Astuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi, biar asik. tang tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak, niku lho Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Lu semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara buah. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten iki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok kowe. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoke sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. apa kuwi? Apa? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoknya diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, Tenan. tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Bringkil-bringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Heeh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, kepepet. Alah ora. Mergo kuwi ning iku khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dan. Jare Iki wis tak persiape 3 dina arep makan. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti Kula nyuwun gesang dan. sik tau.
Jaremu pace kae, ndek kan sampean ngomong, duwe penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kalau kencing manis. Masalah. Ngantek digawe niku kula ya ratu gula, Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentangring teng meja terus kula turi lah ngoten. Terus kencing manis sih penyakit kok malah dicuri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo, tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film Walid to, takon. Apa? Iki ben takon. Ini Pak Gereng takono. Walid nak Dewi boleh. Nah, takonono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh. Ngono wae. Sing piye to iki? Wis tak pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Iku sing piye to Pak niku? mula kowe buka TikTok nggur live ae kowe ora ya ngerti. Wis teko Walid Walidaya barang Huma Kamar Bayani Sohiro barang ki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, ngeyel kula Pak. Siapa sing membayar? Ya ora njaluk. Oh, ndak nyeluk. Wah, kok wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Wing cukup ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Ki ora ngerti khasiate pace. Seneng Ora ku bakal sinden mulih kan kowe. anggere wayah mene wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah. Monggo
Mbak Trihastuti. Mas Gareng. Dawuh Bapak. Nyuwun pangapunten wau sampun mawantu-wantu mawanti-wanti dawuh saking Bapak Suwito. Sampun dados tradisi keluarga mriki menawi tengah dalu niku wonten pandonga ingkang lumantar budaya. Oh ngaten. Nggih, wonten maca pat dandang gula tolak balak. Cakepanipun namung setunggal ning digarap telung rambahan. Dados ingkang setunggal kalih niku bawa, mangke ingkang angka 3 menika dipun palaraken. Ngaten, nggih. Dados nuwun sewu kalian ndedonga sesarengan ngestakaken dawuhipun Pak Suwito wiwit saking